nek ditagih utang nyelamur tadi jawab. Wong tua ki rasa Oh, nesu. iki nek karo wong tuwa kok ngenyek to. Wong tua ki rasa nesu. Jaga emosi. Yang penting aku mrene goleki kowe nagih utang. Utawa nek ora payu ki aku weruh barange. Wong dodol ki nek ora payu weruh barange entuk. Wah, sing tuku pelangganku ora ming puluhan, atusan. Dadi Wingi nganti duite. 1000 lapangane kebak. Saiki ora sah gambleh ditenti. Lagi HE udah berok lho. Ora sah karo aku. Sampean ki kudune seneng. Seneng wae. Barang dagangan sing sampean setorke ning aku, ya lho. Kuwi payu kabeh entek. Duit endi? Wis tak promoseke, ini adalah gembusnya Mbok Dibruk. Tempe lemper made in Mbok Dibruk kudune seneng lho sampean. Kabeh ki wis tak presake karo sing penggede-penggede, Pak. Tempe kula niku pripun, Pak? Gedheke sithik yo.